Coba banget iki. Ya Allah. Kan ular dek kuwi, Dik. Ih, ulane kuwi, Dik. Dik ularnya itu, Dik. Eh. Ya malah delok ular iki. Benar sih, Dik. Benar kan mau coba blas dono. Metu gak mana? Enggak mau loh. Ngon mana mulai berarti ini aku mau munggah mriku kok saged. Munggah sik mriku saged kok. Enggak, ora tau dalane munggah iki. Heh. Niki medon terus pripun? Oh kuwi ora ana dalan munggah iki. Niki kene iki. Ayo Li, lah. Iya, iya. Lek lek dalane, Dek. Awi, awi. Yo, kok kesitu. Kok putih iki yo ularnya. Tuh. Ya ya sana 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 tuh, Dek. Ular putih tuh. Sana karo lek pitih ya, lek pitih. Iya, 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 lebih tinggi. Abi, ayo, abi, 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 abi. Ayo, abi, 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 abi. Ayo, abi. Ayo, dek, tuh, dek. Lihat tuh, dek. Kok mah bolak-balik, toh?